Mula to mula aku Bang. Dadi menungso ki mawas diri. Sak kuasa-kuasaning aku. Iki sik kuasa Sang Juwita Ratu Mahatmasita. Loh, kok nganti kowe nyempalani Durga? Mula iki entuk-entukanmu kacopot palungguanmu isih dipisahke katresnanmu karo Patih Mahatmasita. Mula rungokke tembungku. Tunggak waru, aku ra melu-melu. Bambang. Yang ngono kuwi entuk-entukamu. Tumindak kurang petung. Kowe saiki aji gedibal. Aku Bambang. Kowe tak anggap kaya sedulurku dhewe. Nanging patrapumu wis kuwal saka Subasita. Ya sepurane sing gedhe. Aku ora iso sabiyantu karo kowe. Karepku becik. Ning panampane Sang Juwita Ratu. Aku dianggep luput. Merga wis wani gunakake wewenang ngangkai panguasane Sang Juwita Ratu. Kabeh para punggawane negara ning Kalingga padha ngece, padha ngina karo aku. Merga saiki wis dicopot palungguhanku minangka dadi aku. Ora apa-apa. Mahatmasita tak tampa najan to aku nandhang wirang sing kaya ngene. Nanging jeneng menungso kowe bisa wae najan tutup gelar lahir aku nampa marang kahanan iki nanging batinku mbok menawa besok aku bisa malesake wirang kawan kowe Matsya. Jeneng kewajiban ora bisa tak tinggal. Lah, bener kuwi Kakang. Mangun candi kang semono gedene nyatane wis meh ana kerampungan. Ora ketango butuhke wektu kang ora sedelok. Merga rasa gedhe tanggung jawabku marang Sang Raja Putri Ratu Sima. Kalamun aku sing kelar mestine rak yo bakal kaditanan. Pancen kuwi bener kok Kakang Bayu Murti. Raketan piye wae sampeyan kuwi duweni tanggung jawab ra iya to. Sak bisa-bisa sampeyan ki ndak bisa ngrampungke kewajibanmu kuwi. Ya candi pangenan. Anakku baca panah yo ora rewel. Oh iki mau ora nganti rawel kok, Kang. Kaya ngono malah aku seneng. Nuwun sewu Kisana. Nggih, boten ateges kula menika tambuh nanging mapan sepisan menika kula lagruh
Anane sampeyan iki sinten? Saking pundi lan gadah kawigatosan napa dene tumeka wonten ing rompok kula mriki? Endraloka. Saking Sailendra. Saking Sailendra. Nggih. Boten wewengkon Kling Kalingga nggih. Wah, boten. Oke, nggih. Kula nate mireng menawi wonten kraton ingkang ageng ingkang nami Sailendra. Mengaten menika nyata nggih. Nyoto kok boten nyoto. Menapa leres sampeyan iku Bayu Murti Nggih. Pemahat Ulung Kalingga. Ya, sampeyan iki lho. Kula niki nggih namung gadah kebisan mung kedhi. Nggih, mung limprah. Boten usah disanjung-sanjung nek kula niki pemahat ulung. Nyatane nggih mung kados ngaten kebisan kula kok pisanan. Bayu Murti niku mun kondang kawentar Napa? ngantariksa ngantos dumugi wonten ing Sailendra. Menawi to Bayu Murti menika satunggaling pemahat ingkang ulung. Ngaten nggih matur nuwun. Menawi saking kraton Sailendra menika sami ngundangake kabisan kula. Ning nggih mung sarwa prasaja nggih mung cekap semanten kabisan kula lho sana. Mila kula dumugi wonten ing rompok sampeyan ketemu Bayu Murti karanten wonten bab ingkang badhe kula rembak. Menawi wonten perkawis menika wewadi kersane simah kula niki wonten wingking langkung rumiyin. Wah, boten wong niki mung perkara gawean mawon. Oh, perkawis. Gawean. Ratu Gusti kula Prabu Indra Sekti menika kepareng badhe yasa pepetan wujud arca Dewi Tara minangka kagem sesembahaning kawula wonten ing negari Sailendra. Wonten dawuh ingkang kapidi mahat pepetan arca Dewi Tara menika pemahat Bayu Murti nggih sampeyan. Mila saking menika Bayu Murti badhe kula boyong wonten ing Sailendra yasa utawi mahat arca Dewi Tara. Matur nuwun menawi sesembahan wonten ing kraton Sailendra. Menika pitados kalih kabisan kula ingkang parikedah kula yasa pepetan arca Dewi Tara. Nggih. Menggaing Bayu Murti menika kanugrahan ingkang tanpa upami. Dene atase kula niki mung semanten kabisan kula tetela Sinuwun Prabu Indra Sekti pitados kalian kula. Nanging imanipun Imanipun nggih nyuwun pangapunten. Kula dereng sagah yasa pepetan saha nyendikani dawuhipun ratu wonten ing Sailendra Janapa. Tasih kathah sesanggeman ingkang kedah kula rampungaken saya-saya tanggal jawab kula yasa Candi Palimanan dawuh ipun Sang Juta Putri Ratu Sima. Kalamun to benjang Candi Palimanan menika sampun rampung kula sagah kaboyong lan yasa pepetan arca Dewi Tara. Sang Bayu Murti Dawuh yasa Candi Panglimanan wonten ing Kalingga sawetawis dipun tilar langkung rumiyin. Sampeyan
sampean tak boyong ning Sailendra, mengko sampean bakal nampa opah sing luwih akeh. Wis sampean njaluk opah pira, mengko tak sendikani bakune sampean saiki tak boyong ing Sailendra. Jane kula nggih butuh. Butuh banget. Nanging kados pundi meneh? Menika tanggal jawab. Ngaten nggih. Upamiya kula nyendikani dawuhipun sesembahan wonten ing Kraton Selendra. Teges kula menika tiyang ingkang boten tanggal jawab singklar saking tanggal jawab. Mila nyuwun sewu. Kula nggih butuh nanging kula nggih semaya sak rampunge Candhi Palimanan rampung, mangke kula badhe tumapak wonten ing Sailendra, kula sagahi mangun pepetan Arca Dewi Tara. Nek dinten sak menika dereng saged. Dereng saged. Ngoten. Nggih, boten napa-napa. Kula boten badhe meksa. Saestu lho nggih. Boten kersa saestu. Niki kula dereng kersa nanging boten geloing penggalih lho. Boten. Kula wonten kalodhangan. Mriki. Kula nyuwun pamit. Nggih, nyuwun pamit nggih. Kula nyuwun pamit nggih. Nggih. Iki bakal tokan grahan. Nyatane sedulur Indraloka wong sing dipercaya lawan sembahan ana ing Kraton Selendra wis percaya kelawan aku. Ning aku koyo wedi lho Kakang, tamune mau kira-kira iki dilatine apa ora ya Kakang? Ora usah duweni rasa curiga kelawan tamu. Aku percaya yen to Indraloka ki wong apik. Dhewene mundi dawuh pangandikan sembahan. Sing baku anakmu keloni aku tak nutuke dene nyambut gawe. Wis kana to. Pancen wonge angel. Angel wonge Bayu Murti. Tak pameli bayaran sing luwih akeh. Nanging ide puguh merga nyabui rampunge Candhi Palimanan. Ya, Indraloka ora bakal kurang akal. Kowe duwe anak cilik Bayu Murti. Aku duwe caraku iki bakal kena kanggo meksa kowe. Tambahan kowe gelem tak boyong ana ing Sailendra. Ya, mesti sing nyepi bayimu bakal tak tolong kowe, bakal kowe rangan. Sopo kae? Yen ora kleru Indraloka, yen ora selak marang batine arep tumindak Candala. Yo, yen nganti iki mau aku ora ngerti, iso-iso bakal ana sing kira. Yen aku ora gunakake Karti Sampeka, perkara iki bakal kejuderan. Kae ana kembang sambuja. Kok menawa kae bisa kanggo sarana mirang-mirangake Resi Indraloka. Kembang iki bakal bakal
bakal tumuju ana ing Jombara nyelametake anake Bayu Murti. Beneran omah sepi nyenyet. Mbok menawa iki ana kalodhangan konku nyelametake bocah sing dimong bojone Bayu Murti. Bayi bakal tak ijoli ben Indra Loka kecelik iki. Iki yen ora kleru Pancapanai bejo kowe le aku ngerti meh kedadian iki mau. Upama aku ora ngerti kowe bakal cilaka. Melu aku tak slametno yo le. Yen atimu krasa pawongan kae katone kok nyudanani banget. Indra Loka, tamu winginane. Eling tok. Bener Kakang. Ayo Murti. Mumpung durung ado tak oyake yo. Yo, aku melu Dheweke bakal kelangan anak. Bakal kelangan anak.
ngemban anakku iki. Kaya-kaya kowe njaluk baline anakmu gampang. Mengko tak balekno. Upamane aku nggawa iki ya kangelan ngrumati. Jebul ke wong apik matur nuwun. Tak balekno ning ana syarate. Apa syaratnya, Ndra? Syarate Bayu Murti melu aku tak boyong ning Sailendra. Aku rak wis kandha to Bayu Murti. Aku saged kok boyong ning Sailendra. Gawe pepetan Arca Dewi Tara. Nanging to wis rampung nggonku mangun Candi Palimanan. Iki lho anakku Pancapana. Simboke kangen kae nangis kae. Ora ngrembug perkara bayi, perkara anakku. Pakune kowe gelem tak boyong ning Sailendra. Saiki apa ora? Jawab. Pilihan sing abot mung kuwi Bayu. Aku melu kowe teges, aku sing kasut tanggung jawab. Ya. Aku mugemi tanggung jawabku. Ngrampungke Candi Palimanan. Aku ora bakal gelem kok boyong ning Sailendra. Ora gelem kaboyong. Ora gelem. Ora gelem. Aku ora gelem. Prajurit, Bayu Murti aja. Ikan taming lekat apa? Rembuk-rembuk awakku ora dadi pengop. Nek aku anakku balekno Bayi! anakku balek ning Bayu. Ya lo baline anake. Lumpang gorene. Welasono aku. Bayi gorene. Bayu Murti. Anak powar-powar iki. Kowe tresno karo anakmu sing iki jabang iki. Lahir batin aku tresno mergo perangan ning uripku. Iki separone nyawaku Pancapana. Lamun kowe tresno karo putramu, kowe manut tak boyong ing Sailendra. Manut? Manut ora? Ora ketang gede tresnan lawan anak mergo anak semal daging kulit. Nanging yen aku kok boyong ana Sailendra. Aku moh Tetap buka. aku moh Ora gelem kaboyong Sailendra. Bayu Murti. Bayu Murti jaluk anak. Tresno karo anakmu. Lahir batin aku tresno. Tresno karo anakmu. Sawang. Bayu Murti. Indra Loka. Iki anakmu. Kowe tresno karo anakmu. Sawang. Sawang Bayu Murti. Iya.
kelangan Pancamana. Tetep ora gelem kaboyong. Apa meneh aku wis ngorbanke anakku. Aku tetep ora bisa boyong. Tetep ora bisa. Bayu Murti lara. Ayo. Sepisan meneh kowe kelem tak boyong ning Salendra ora? Kelem ora? Boyong ning Salendra. Luwih becik aku mati solane. Becik aku mati. Piye? Tak tukel matamu kowe. Yes. Mergo aku kelangan mripat. Rasakno Bayu Murti. Kowe menungso sing wis menungso kang kecil. Blegermu menungso nanging watakmu iblis kowe. Bayu Murti. Saiki kowe wis buta. Ora ngerti padanging jagat. Kowe wis ora iso ngopo-ngopo. Ratu Sima ora sido gawe canggih. Pate! Oke, Prajurit! Bayu Murti tinggal! Balik! Balik! aku jaluk ngapura. Dene aku ora iso nyelametke kelawan Pancaman. Aku kelangan pripatku. Mergo saka kawisan Endang. Anakmu mati diceplok satu lubang kawan besi Endang. Jokin lakonku. Lakon kang sumpuh ana uripku kaya aku mung duwe kowe. Aku mung duwe kowe. Aku jaluk. Aku kepengin ketemu Bapak. Aku pengen ketemu Bapak. Kalaya ana ing agama. Tulung aku tuntunan yo munggah ning Arga Mulya. Tak tuntun dekat yo. Ayo lah